Anggone sowan marang ngarsaning pun Bapak ya Samba Wisnubrata. Nabi berkata itu Kanjeng Rama dinajib pundhen kula. Pisanan kula boten manggalengan setunggal. Menapa Kanjeng Rama? Boten aku Kanjeng putra ngaturaken pasimban kami konjuk mawon turantu sandhang Bapak Duka atur Rama dinajib pundhen kula. Ya wis ndak apa-apa ora liwat puja pujeningipun Bapa wae Tampanana Samba Wisnubrata. Sanget panggih kawula tapi dadosaken jimat dadi kaliwanan kula Kanjeng Rama ya muga-muga. Sunaturi lenggah kanthi sutata ya Nger Samba Wisnubrata. Mangke kados siswanipun Kaka Prabu Baladewa support ing Praja Mandura. Kanjeng Rayi ngaturaken pasundhan para pramila jumaran wangun sandhapada paduka. Kaka Prabu Baladewa welah ta. Iya Yai, wis dak ana lewat puja pujenengipun Kakang wae Tampanana Yai. Bapak Kresna. Kalau tamu tidak bisa jimat ada di kaliwanan kula Kaka Prabu iya muga-muga Yai kula aturi pinarakan sekeca Kaka Prabu Baladewa ora ngepenak Suwijapa Yai syukur dadi sing mangke kados bisanipun paman Pendhita Dumadi Sukalima paman ingkang putra ngaturaken pasembah para pramila konjuk marang kiwantu sandhapada paduka paman Pendhita Durna Ujo loleh-loleh blegeduk monyor-monyor mampu pikantuk buntute isoke andeng-andeng temumpang dicanggar dipandheng kegawang impi andeng-andeng temumpang angger dipandheng saya suwe saya orang tua andeng-andeng temumpang dengkul angger dipandheng kepengine ngrangkul ujug iki anak Prabu Ndorowati sanget anggen kula kami mobil dadosaken jimat ragati kaliwanan mboten aku puja puji pangasunipun Bapak wae kebak anggen Ndorowati Tampanana lho ya sanget anggen kula kami mobil dadosaken jimat gesang kula paman Pendhita mangan muga-muga mboten dados jejimat kemono ing saged ndayani tumrap Praja Ndorowati. Senajan benten-benten kapitayan, benten-benten kapitadosanani. Nah. Sami rukun mboten-mboten regedegan. Anak Prabu Ndorowati nggih paman Pendhita paman. Kula aturi pinarakan sekeca paman Pendhita paman mboten namung nyeslaken dawuh Nger anak Prabu Ndorowati. Jadi setiap anak Prabu Dawa ingsun durung medal musim wigati mula sira sakarone sunaturi pinarakan istana pinarakan kepenak Nger Dimas Setyaki lan Kakang Prabu Dawa kula namung ngastaken dawuh
Bapak Prabu kawula namung ngesuaken dawuh sinuwun. Wanci-wanci wonten dawuh kula tansah nyelingaken karma kula tansah nganglungaken jangka. Lerasan batin sontung eling. Masihipun rakyat banding gatos monggo sampun ngantos ngendi kalinganipun ingkang rayi kula namung tansah ngeningaken karma kula tansah anulaken jangga sadane Koko Prabu Mandra sareh dhisik Kyai sareh dhisik Kyai
Yayi Prabu Suyudana Ngastina jalaran Yayi Prabu Suyudana lagi ngembang Sungkawa ya ji lho nah ngembang kudat ngembang Sungkawa ini kados pundi kok Prabu menapa wonten singko ingkang medal saking Krakengan ora ngene Yayi Prabu Suyudana iki lagi menggaliake bab perkara kawahyan utawa bab perkara kawibawaning ratu saprana saprene Kurawa rentuk wahyu siji blas sore mula tenanipun Kakang marang Raja Ndarawati kene Kandeng Asta lawan Bapa Panembahan Durang Sukalima mung bakal njaluk pitulungan Siadi Sabyantu gayuh wahyu pun Kakang Truwinu kabar mbok bakul sinambiwara kabar minta kuping maruta yen to kayangan Suralaya bakal mudhunake wahyu ingkang aran Wahyu Peksi Garuda Kencana kula Yayi mbok pisan siji iki wae aja bola-bali Pandhawa aja bola-bali Pandhawa wae sing wahyu nanging ora ketang siji iki wae dimen wong Kurawa entuk wahyu Yayi pun Kakang ngerti yen to Siadi sesuk rapake perang Baratayuda Jaya Binangun bakal dadi botoe Pandhawa ora apa-apa Yayi pun Kakang ora bakal murga pareksa nanging pun Kakang bakal mbelani utawa mbiyongi dadi botoe wong Kurawa ing Ngastina Yayi mula Yayi tak jaluk lilamu tak jaluk legawaning atimu Yayi aku ngerti yen to Yayi Kresna lan Pandhawa kuwi tak ibarate kaya kreta jaran sak usire rodane kreta Yayi kembar Nakula Sedhewa mbat-mbataning kreta Yayi Werkudara rongsonaning kreta Yayi Puntadewa dene turangganing kreta Yayi Janaka maju munduring kreta gumantung si kusir ya kuwi Yayi Prabu Sri Bathara Kresna Yayi mulane pun Kakang njaluk pisan iki wahyu wae wahyu Peksi Garuda Kencana iki wae Yayi ada teman-teman Kakang Koko Prabu Baladewa adatipun tiyang menawi gayuh wahyu menika kedang lampos kedang lampahi Kalabrata Mesubuti Mbak Tingraga lan dipun samangika Yayi Suyudana sampun nglampahi Kalabrata Mbak Mesubuti Mbak Tingraga menapa dereng perkara kuwi gampang Yayi perkara kuwi gampang gapune Siadi gelem Sabyantu apa ora yen ora gelem Sabyantu mangkun Kakang aja dianggep Baladewa ya Kresna Kresna ya Baladewa mending padha sedulur iki
Manduro, Dorawati yang Manduro. Pedhot seduluran Yayi Sabar. Mendo kombang mengecap tawan susu angin tiang kuning kalaman kalinganku nuwun sewu ngeran Prabu Dorawati matur nuwun sewu pancen leres panganipun panjenengan menawi wong tiyang gawen gayo maju menika kedang lampahi tarak dropo mesubuh timbanding rogo niku leres nak niku sampun rin tuli ganu kaya ning menawi seniki benten seniki wong tiyang gayo maju niku gumantung saldo siji gumantung saldo loro gumantung RTP telu gumantung sepin-sepinane dan sepin-sepinane main RTP-ne main tundanipun badhe seneng seneng niku wong gayo maju seniki benten ya niku benten kamu sewu ya Surai jagat menika pun menawi Baladewa kelawan Kresna menika pedhot seduluran. Nah, cobi dipun penggali. Gantos Rama niki lho. Niki kadang werdahipun panjenengan Gantos Rama. Anak tetembungan anak wani karo Rama uripe bakal ketulat. Anak wani karo Biyu uripe bakal tuyung-tuyung. Nah, napa panjenengan boten menggaliaken bab perkara punika? Niku nomor sepisan ingkang nomor ingkang panjenengan punika pangaping ngrewangi wong Pandhawa ngrewangi wong Pandhawa niku tundhanipun menapa malah damel mirane wong Dorawati leres napa boten nggih paman gitu paman nah wong contonipun ring wonten jaman lapun rebut Kancing Senopati utawi rebut Topeng Waja niki. Putranipun panjenengan Sutejo nggih Gatot Kaca nggih gantu. Ajeng sinten ingkang kedurungan Wahyu Kancing Senopati Wahyu Topeng Waja nggih. Nggih. Putra kula iki Gatot Kaca. Nah niku. Wirang sepisan. Zaman rebut lakon, zaman rebut tipis tunggul rono. Nah, Suteja nggih gayu tipis tunggul rono, Gatot Kaca nggih gayu tipis tunggul rono. Niku, pundhanipun sinten sing gagal? Cobi sinten sing gagal? Putra kula Suteja. Nah, niku, napa mboten bilang panjenengan? Normal ya. Menawi panjenengan sabiyatu lawan nata ing Ngastina mangke tundhanipun badhe wonten emas 7 pethi dinar rupiah lumarat saking Praja Ngastina dumugi wonten negara Dorawati mriki. Cobi dipun penggali emas niki regane pinten Mas? Mas mawon seneng reganipun segram menika 2 juta. Napa menika 7 pethi.
Petong pati gondangan sindiannya sampai ke bawah-bawah. Nganti guling. Orang ngomong sokok kering-kering, disokok mawon purun. Saya kucuk monggo ya. Dipun penggani garana Prabu Ndorowati. Mas Pitung Peti, pitung turunan jegang ukang-ukang. Orang saya nyambut gawe jegang ukang-ukang. Nang pasarungan tak ora apa-apa. Ora apa-apa niku. Ning anggere bola bali niku kendrapa. Wirang maning nah. Ing atase didesuk-desuk kok bola bali wirang. Sampun. Ampun bola bali pendhawa mawon Ger. Monggo. Dipun penggali Ger Prabu Ndorowati. Pameripun nggih tangan. Pancen leres pangandikanipun sing ngandika. Ketimbang kula bola bali ngrewangi warang Pandhawa. Ingkang sampun damel wirang raos sing manah kula. Dinten samenika kula badhe minggah wonten ing Kahyangan Suralaya badhe semenaken. Bojonipun Pak Yutoksi Garuda Kencana kagem Kyai Suyudana ing Ngastina ngacot.